Betul manfaat barokah di dini wa dunia wal akhirah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula wangsul tiga kali niku nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ibadikas salihin wa afhamana min ulama'ir rasidin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi min yawmi hadha ila yawmiddin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَاجْعَل لِّي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي. أَمَّا بَعْدُ. سَعَادَةُ الْكُرَمَاء wa masyayikh kalal a'izza kunjuk undur ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang sanget kula mulyakaken. Wabil khusus panjenenganipun al-mukarrom Bapak Kiai Syuhada selaku suriyah ranting sumber sari ingkang kula hormati, panjenenganipun Bapak Sumarjono selaku ketua ranting desa sumber sari ingkang kula hormati ugi, panjenenganipun Bapak Kiai Fadil Panisdoyo, poro, kiai, lintu-lintunipun, ibu-ibu nyai, ustad-ustadah, guru-guru ngaji, buat pangapunten, boten sakit, nyipataken asmanipun, setunggal-setunggalipun, kang kula hormati, ngaminulyo, Bapak Susun, dan Bapak Kepala Desa Sumber Sari, panjenenganipun, Bapak TRS Muhammad Hamdan. Alhamdulillah, sakit rawu ugi, di tengah kita semuanya. Mugi-mugi beliau sudah selalu diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga bisa menjalankan aktivitas dan amanah menjadi kepala desa, membawa sumber sari lebih maju, lebih manfaat. Semua program terbaik dari Bapak Kepala Desa untuk sumber sari mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Amin. Wabil khusus ketua pengajian rutin malam Ahad Wage panjenenganipun Gus Tajuddin Fathullah lan sedaya para panitia lulusan ugi soibul baik panjenenganipun Bapak Sukimin lan sedaya para kagung para bapak saha ibu para sederek dulur-dulur kula masyarakat Pekalongan, Pegiringan, Rimpis, Sumber Sari sedaya mawon ingkang insyaallah kabeh pinaringan barokah. Anak-anak yatim sekalian yang dimuliakan oleh Allah, khususon konco-konco NU, suriah, tanfidiyah, banom-banom NU, ansor, banser, muslimat, fatayat, ibnu, IPBNU, lazisnu, alhamdulillah semangat. Mugi-mugi NU sumber sari tambah kompak diparingi barokai Gusti Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Santawis wekdalipun sampun dalu, monggo kula panjenengan sedaya ngaturaken syukur dhateng ngarsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah sinaoso diguyur Jawa, masyarakat mriki tetap semangat. Alhamdulillah. Iki nuduhne nek wong Pekalongan, wong Rimpis, wong Sumber Sari niki guyub ru kun insyaallah Jawa ingkang temurun punika nyarengi rahmati Gusti Allah
sehingga barokai pengajian, barokai santunan, palura, sumber sari kabeh sing teko dipundongake mugi-mugi pinaringan sehat, barokah umure, barokah rezekine, ayem tentrem rumah tanggane, paringi kabul hajate, sing loro nemu warase, sing angel nemu gampange. Muga-muga sing diutang lunas utange. Allahumma nggih, Bu. Bu. Gadah utang. Nah, ya wis ora apa-apa. Ora sang bingung koncone obeh. Nggih, sing penting sehat, seger waras, dipun paringi barokah rezekine, sakit nyaur utangi kabeh. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Shalawat ma'asalam Allah mugi tetap selalu kalimbahaken dhateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita tresnani, ingkang kita gandrungi, ingkang kita nanti-nanti syafaatipun, mugi-mugi kula kalih panjenengan dalu niki ngaji santunan dhateng lari yatim iku dumenane Kanjeng Nabi, masyarakat sumber sari Pak Kajes, muga-muga kabeh benjing mlebet swarga jejer kalih Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khair huwa al-habibul ladhi yashfa'atu ikulli haulin minal Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladzi turja li kulli haulin minal ahwali muqta Yeah.
Iya Pak, masuk Pak. Lumayan, kena ditobongan. Iya, macam-macam ngene. Ngelak kudu di ombeni, wedang jahe dica. Gus guru nyaw, aik, gus mobil. Gak, topo arep mobil. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, luar biasa. Para kiai, Pak Kades, masyarakat jadi guyub rukun. Pengajian Ahad Wage ingkang dipun pimpin panjenenganipun Gusta Judin Fatullah niki terus eksis terus istiqomah. Mugi-mugi perjuangan panjenengan dalam rangka mensiarkan Islam derek ngaji rutinan malam Ahad Wage sareng kalisan tunan niki diridhoi kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Nggih napa malih nuwun sewu Pak. Niki saking dulur-dulur Sumber Sari, dulur-dulur Pekalongan, niki wonten ingkang akikah, nggih mboten? Kula kali panitia kula diparingi tulisan, Pak Ustaz, niki tiyang-tiyang ingkang akikah, nggih. Mugi-mugi akikah dipun terami kali Gusti Allah. Malah ngapunten Yai, kula nate mireng keterangan. Duka kitab niku napa kula kok supe, tapi ingatan niku tasih emut mawon. Endi ana wong akikah teng bulan Dzulhijjah tasik dalam momen hari raya Idul Adha. Niki lak tasik ayyamut tasyrik. Nggih Gus nggih. Tasik hari ayyamut tasyrik, hari Kamis, iya ya Pak. Jumat, Sabtu, Ahad. Benjing hari terakhir ayyamut tasyrik. 3 hari ini masih dalam momen Idul Adha. Ana wong akeh kok Pak di momen hari raya Idul Adha. Sampeyan niati akeh kok Pak, insyaallah kurbane katut. Allahumma nggih. Soale ana wong takon Pak, Pak. Lah kula niku dereng diakikoi ya Pak. Tapi kula niku pengin kurban. Monggo jenengan lampahi. Dadi perkara sunah kali perkara sunah iku mboten kenging dipun banding-bandingaken mergo niku perkara sunah kabeh disenengi Gusti Allah. Dereng duwe-duwe Pak, monggo jantuk ku wedhus. Pak. Hei. Ini lah, ini lah, boleh sapi, boleh wedus ya? Bu, Pak Yijen kok iwak sapi ini, Bu ya? Tasik, Mak. Woi, woi, Bu. Lanjut. Tasik kata ulang ini. Hati-hati, makan iwak wedus. Kok jawabnya oke. Darahnya bunda. Mugum-mugum sehat kabeh, alhamdulillah. Oke, diniati saya ngapik. Niat kurban oleh niat akikah. Sae jenengan akikah muga-muga kurbane katut. Amin Allahumma. Dene ora katut ya niku tur tergantung urusane Gusti Allah. Nggih lho. Sing penting kula kali panjenengan niki lek pun niat apik nek iso aja ditunda. Tunda. Pak Yai dalem. Kula pengin akikah ya Pak Yai. Monggo langsung mawon serahke weduse. Dibelek bareng-bareng kenging sebel pengajian Ahad Wage. Alhamdulillah. Nggih, Ustaz. Kula pengin kurban ya, Pak. Monggo, bijin tak saya enten satu hari. Lah ana wong Pekalongan Bapak Din pengin nambah kurban. Ora apa-apa, sesuk-suk pedusin yang dituntun. Ya ta ya. Bu. Bu. Ning krana saiki nek ulan besar akeh wong duwe. Gawe. Mriki kata di Pak Umbi tadi. Kata Mbak Yai. Oke. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Pripun sakit terus nih. Mula nek cara diangen-angen niku. Kula nggih nate mir keterangan saking para kiai, saking para kiai cara dalil niku Gus tadi. Kula boten nemoni. Jare ngendikan kiai isine ngeten. Eh, umpama besok arep duwe gawe, cek mantu, cek sunatan, nek iso sih perkara sekadung wis terserah, nggih. Bijing-bijing nek iso nek arepe duwe gawe mantu sing sunatan nek iso aja sadurunge riyaya Idul Adha. Kok ngono Pak, berilah mereka kesempatan orang-orang yang mau berkorban. Cek gelem kurban. Hei. Bu. Lanjut. Dosa niki akeh Pak, wong duwe gawe ya gak dosa sih ya api-api ae. Apa maneh jare bungkune? Iki bungkune ulah besar iki. Dan besar rezeki ini. Amin Allahumma.
tapi lek duwe gawe ulan besar sadur riyoyo wong Sumber Sari wong Pekalongan ngarepi omah-omah itu lek ana apa diri sampean arepe kurban. Oh alah Kang, Kang arep kurban apa Kang? Ini kiwis benah kok sing arep duwe gawe akeh prasida tuku wedhus apa wong arep tuku wedhus sik becak wis numpuk ketak papat ya akhire sing ora sing arepe tuku wedhus prasida tuku wedhus. Lha kapan Pak duwe gawe? Teman-teman nek kepengin duwe gawe ulah besar ya minimal bar riyoyo jong dong luwe hapi meneh wong Pekalongan nek pengin duwe gawe aja ning ulan besar. Ulan apa Pak? Ning ulan Suro. Iye masuk. Insyaallah Pak Yai, wong Pekalongan nek digawe ulan Suro, dayoe menyang kabeh. Soale apa? Ora ono saingane kok. Tapi wong Pekalongan ora wani Gus duwe gawe mantu. Wedi sale apa nek ulan Suro nyaingi gawene Nyiroro. Wong padha ngono kuwi ya ana, Pak. Enten mboten? Lho nek ulan Suro, ulan kemenangane para nabi-nabi ne Gusti Allah. Ngapunten. Ngene iki wong Pekalongan wong Sumber Sari Pak Lurah sing budal kaji, panjenengan duwe gawe ulan besar ora iso nunggoni. Ya apa ora? Ora iso rewang. Lho nek jenengan duwe gawe ulan Suro, sing kaji wis balik, sing riyoyo kurban wis mari tuku wedhus. Dong. Dong. Bajal sesuk Gus, wong Pekalongan wani ora digawe ulan Suro. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, maksud kula mboten kok ngoten. Memang jari wong Arab niku ya Arab kudu digarap, Jawa ya kudu digawa. Ngoten ya nggih? Wis niku kepercayaan sing penting, kula njenengan kepercayaan ya aja sampai meleset saking akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Nggih, kados pengajian anak wadi ngeten iki. Monggo njenengan terusaken insyaallah panjenengan-panjenengan semuanya adalah orang-orang yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga. Allahumma masyaallah Gus, wong Sumber Sari wong Pekalongan padha santunan Gus. Kanjeng Nabi mesem, alhamdulillah Sumber Sari bocah yatim diopeni, alhamdulillah nggih bocah yatim disantuni diopeni sekolahe ngajine pendidikane saniki kata Pak apunten Pak Kades akeh bocah yatim niku ditelantarke disiyo nggih kudu diopeni makale bocah yatim niku sampai nangis Pak. Niku sing iso ngandani ngarasi Gusti Allah goncang grek. Malaikat. Dadi kota lan Gusti. Iku sapa malaikat? Lare yatim Gusti. Kening apa malaikat kok nangis? Kirang dahar, kirang munjuk Gusti, kirang napa-napane. Malaikat. Dadi kota lan Gusti. Bocah ndi ku malaikat? Sumber Sari. Wong isuke pemlaran malaikat. Sugih sedoyo Gusti. Kok gawe malaikat bocah yatim malaikat? Ini ku Gusti mau kelenceran kok malaikat ini kau dalam Gusti apa ngeno sopo sing nyeneno bocah yatim Pak Ardihi min indi aku rido nang wong iku, aku seneng marang wong iku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kanjeng Nabi ini sering pro dengan dawakan anak wakil filul yatim kahata ini fil jannah. Wong Sumber Sari, wong Pekalongan, wong Rimbis sing seneng santunan dan bocah yatim bijing mlebu swarga jejer karo Kanjeng Nabi kaya driji pinutuh lan driji pinunggul saking pareke ten Kanjeng Nabi. You understand? You understand? Yes. Kanjeng Nabi jawab, "Yes, you understand?" Yes. Nah, ngono nggih padha ngaji to nggih. Lanjut? Lanjut? Pokoke wong jejer ning ibadah kaya tenang. Ibarat iwak itu nang jero banyu mesti ayeme. Kanca-kanca lasisno semangat ning NU. Para bapak, para ibu sing nyambut gawe kalali salat, kalali ibadah. Sing sugih kalali karo bocah yatim, fakir miskin. Ibarat iwak niku urip ning jero ning banyu mesti senenge, mesti ayeme. Gitu ta? Ono iwak ora krasa nang banyu, Gus. Iku berarti iwak sing kepengin munggah ning wajan. Digoreng. Benisu ning walura ana bakul iwak. Lebaro. Lebaro.
Mbak Emma tadi gue. Lho, jenengan pun nanti gini, ngira ngerti nih gimana? Derek, yang kau tuh harus tahu tuh anak Emma gini. Terus kau kan jenengan ngendel mawan nih. Tekau pulang ini malu orang gak risau nebak kuli pak, gak tombol. Lebaru! Lebaru! Kulau rungok nih ya pak, kali nyabun. Tekau umat itu lagu ini beda pak. Kol, dongkol! Lagu ini berarti gus. Bakul lemburu, bakul liwak tongkol. Ini nek kelek rusak seretan. Mana nih bedo? Lu tuh kok pulang nih? Kok pulang nih kok gini? Lemburu, lemburu. Lah tuh kok ngarepan lagu nih bedo? Kol, tongkol. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokok ingat keras ada banyu mesti setengi. Wong mukmin kok seneng pengajian, seneng wiridan, seneng santunan, seneng maca Quran, seneng solawatan. Iku ibarat iwak yang jeruni banyu. Ayem pak, jiwa ini tenang pak. Mergo netepi yang jalur sing diridhoi kali Gusti Allah. Cara Al Quran ini wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Biyono menungso kok netepi ibadah mesti senengi. Jin mawon iki oleh ibadah mesti senengi. Aja kok menungso. Jin iki oleh ibadah Pak mesti senengi. Apa malih jenenge menungso, apa malih itu yang sumber sari seperti ikan di dalam kolam. Walaupun di dalam kolam tetapi tetap di dalam air mesti seneng. Mesti seneng. Piye musik? Bila ingin berjumpa Nabi di dalam surga, senangkan dulu hatinya dengan santunan. Ye, lanjut, lanjut. Bila ingin ke surga sobat, ayo semangat, kuatkan iman serta beramal yang dahsyat. Al Antik bersama Majestic Audio, lagu nih perdana ikan dalam hola. Sallu ala Nabi Muhammad. Jangan mau
salli ala Muhammad. Eh, piye mak, masuk mak? Lumayan, kena ditombo. Nggih, niki yo ora latihan blas yo Pak Lurah. Wis pokoke tabuh ae. Kleru yo meneng ae Pak nggih. Nggih Pak nggih. Wis pokoke sing penting apik lho. Saire kan apik, iya ta? Bila ingin ke surga sobat. Bu, sing pengen. Woi. Bu. Sing lu musala. Woi, lanjut. Pengin munggah swarga napa mboten? Pengin. Bu, sing mriku teng dalem, pengin munggah swarga napa mboten? Pengin. Nek pengin munggah swarga, ayo semangat. Kuatkan iman serta beramal yang dah. Sat, nek kepengin munggah swarga, ayo sing semangat, Pak. Nggih. Pengajian Ahad Wage semangat. Lho, jenengan jawab, Pak. Pengajian Ahad Wage semangat. Yasinan semangat. Tahlilan semangat. Shalawatan semangat. Santunan semangat. Isra Mi'raj semangat. Maulid Nabi semangat. Tahun baru semangat. Rasa-rasa semangat. Wis angel iki wis. Angel. Dulur kepengin munggah swarga dadi pengurus NU, ngapunten Gus, ngapunten dulur-dulur lazis lho. Dadi pengurus NU aja kok kluna. Kluno cekidah ce. Nggih, pengurus NU. Wis dadi apa ae? Dadi banom NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, Lazis lho. Wis gak usah mandang status, sing penting perkara apik ayo padha semangat. Kang penopo? Sesuk kumpulan Kang Nundi, minggu ini Gus Tabibin umpamane. Kumpulan apa Kang? Rembuk Ahad Wage. Oke, siap berangkat. Allahumma nggih, le ana wong. Sesuk kala kumpulan le apa? Ngomongne santunan, ngomongne Isra Mi'raj, ngomongne Maulid Nabi, ngomongne Muharram tahun baru dan sebagainya. Pokok itu perkara api Pak, khususnya dulur-dulur NU ojo kate bu bu ojo kate bu bulet ojo kate a angel bu hei si penak gitu ya jadi wong kok penaan insya Allah binjing muka swarga ya penak Allahumma hei nanti yuk boleh malah yang ngantuk bismillah lanjut Gus lanjut. Kumpul ta selagi perkara ati aja kate isin-isin temen Pak lho sampe jam akhir iki akeh wong lakoni perkara ati niku isin Pak menapa kira melok santun atau kan aku sungkan sing disungkan iki sapa wong karo Gusti Allah kok sungkan lanjut mulih kan iki anake ngantuk sugih-sugih sehat barokah amin ya robbal. Napa malih kula jenengan tenggine bulan Zulhijjah masih di dalam momen Idul Adha. Ampun ta, kaya ceritane Nabi Ibrahim alaihi salam. Iki kula ngaji Nabi Ibrahim. Mboten napa-napa nggih, Pak. Termasuk akikah niki lho, Pak. Akikah niki sunane nabi-nabiipun Allah Subhanahu wa taala. Pak, Nabi Ibrahim niku, Pak, tiap tahun niku, Pak, kurban sapi 100, weduse 300. Nabi Ibrahim sampai kula jenengan sedaya niku nek salat mesti nyebut asmane Nabi Ibrahim alaihi salam. Wong pikiringan kula ya nek salat kasih dengkul ngamini Nabi Ibrahim iki Pak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina. Jalur selawat, jalur keberkahan tekan Nabi Muhammad. Kaya oleh Gusti Allah maringi barokah ke Nabi Ibrahim. Saestu, Pak. Nabi Ibrahim iku barokah saestu. Bayangke wedhus tiap tahun 300. Sapi tiap tahun 100. Awake dhewe, Pak, tiap tahun blas. Blas. Musim mati iku lho, Gus. Bingung tuku akeh. Sing kalimaya, sing bacan, watu ijo, watu kuning, watu abang, tuku kabeh. Ora iso tuku akik koral dilus. Entek mau duwe ngilih-ngilih utang-utang. Itu mu akik. Musim akik. Akik entek Pak ganti musim sepeda. Tuku sepeda iki, sepeda kae rego 1 juta, tuku.
rego 2 juta tuku, rego 3 juta tuku. Nggih. Wis pokoke jenenge senangan. Lah, pas ulun besar Pak Marjono. Eh Pak Em. Pak Marjono di mana? Pas ulun besar, Pak. Lah kok rame-rame tuku sunduke sate karo ngendani kupon. Piye? Omah dhewe iki ya ono nggih. Enten ngono iki. Enten boten Pak Lurah. Yang ini dulu ini gini Podo Es, moga-moga bujik tau ngajeng sakit dari kurban sedoyo. Amin Allahumma. Inge, apa rahasianya Nabi Ibrahim diberi berkah oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Pertama, Nabi Ibrahim iku wong taat teng Gusti Allah, Pak. Inge, monggo kula jenengan sing taat teng Gusti Allah. Allahumma. Terutama ibadah sholat wajib 5 waktu, ojo sampai lali, ojo sampai kelindran. Gila kan? Diwarisno ning anak putu kula jenengan. Wong kok taat nang Gusti Allah, Pak, janji ning Gusti Allah. Wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sing kene muni Allah, sing duri ngomong. Alah yuyu. Menapa terus? Sapa wonge sing taat marang Allah? Sapa wonge sing taat marang utusane Gusti Allah? Faqad faza, mongko temen bejo tiyang niku wau. Namine faza niku nek jenengan takles teng Gusti Adudin, niku fiil fiil madhi. Zamane sudah lewat. Yo ten. Kok ana wong taat, Pak? Kanjeng Nabi Gusti Allah ngendika, mboten kok faqad yafuzu lan sakmene mboten faqad faza, sungguh beruntung wis untung wong kuwi, Pak, senajan donya ning ketoke melarat, senajan donya ning ketoke uripe ora cukup, pokok tak nang Gusti Allah mesti senenge tak nang utusan Gusti Allah, bejo donya bejo akhirat temen bejo tiyang niku wau. Ya understand? Ya understand? Yes. Wis apa kowe taat aja padang sapa-sapa. Masih petani, ojo lali sholat. Masih pedagang, ojo lali sholat, ojo lali ibadah. Jadi pedagang, pedagang sing jujur. Beri enten, buatan pedagang, Pak. Pedagang enten, ya jadi pedagang sing jujur. Ojo kok sering ngurangi timbangan. Ojo kok sering ngurangi ukuran. Ojo kok sering ngurangi meteran. Jadi mau saya ngapi, lu pedagang sing jujur itu beceng. Jejer kan jika bintang suwargo. Lanjut, lanjut. Kabupaten sing para pedagang muga-muga rezekine berkah halal. Allahumma. Kaji Nabi iki dikon ngeten, Pak. At-tujaru humul fujar. At-tujaru tawi pira-pira pedagang. Hum iya para pedagang iku at-tujaru pira-pira akeh wong kang lanjut. Soale ning ndi nggone mu akeh pedagang sing kurang. Pedagang sing lanjut. Aja kok bakul sapi, bakul wedhus, Pak. Bakul pitik ya iso curang. Yo. Ana apa? Pitik mergane pira? 85. Swidak ya. Heh, kok enak men. Mau wis nek wong ngetung ngitung ngenyang 70 iki gak tak wehno. Kulo padha lho ana wong ngenyang, adi ta ngene iki, Pak? Adi ta? Aja. Dadi aku kagak jujur. Maklar-maklari, monggo jangan maklari, sing penting jujur, insyaallah rezekine barokah. Allahumma. Nggih. Maksudnya pedagang jujur disenangi kanjeng Nabi. Mula sendiri pedagang jujur, insya Allah barokah. Allahumma. Sendiri petani, yo petani sing apik, aja kok seneng ngele galengi tangga. Hei. Hei. Lanjut. Galengi tangga sampean paculi, Pak, duduhake, Pak. Iku ora oleh. Pun tak dadi wong sing ngapi, insya Allah wong sing taat ing Gusti Allah barokah uripe. Ngapunten Yai, ngapunten Gus. Anane kula jenengan iki, Pak, semangat ngaji ngeten iki, Pak. Kula jenengan kudu yakin bahwa orang tua kita, mbah bae kula jenengan iku siyen mesti ahli ibadah. Iya kan? Ahli ngaji, ahli jamaah, ahli sedekah, ahli kesaenan sehingga barokah iki kula jenengan. Dadi ngapunten Gus. Jenengan kali kocok-kocok lazisnu ngopeni bocah yakin ini walu Gus, semua ngati jenengan luar biasa, masyarakat Pekiringan, Rimpis, masyarakat Sumbersari, masya Allah jenengan telaten dari ibadah, Pak, niku barokah mboten namung kagem panjenengan kiyambak,
insya Allah barokai dateng anak lan putu. Alhamdulillah. Kisah apa lakoni ya? Nabi Ibrahim kan Ibrahim dalam Gusti anak kira belen, anak kira belen, belen. Ya abatif almatu mar satajiduni insya Allahu minas sabirin. Niku jawabin Nabi Ismail. Nabi Ibrahim ngimpi pak. Walu-walu Nabi Ibrahim niku ngimpi. Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara. Ismail dalam bapak mabengi bapak ngimpi Ismail ngimpi parang pak iso diperintah di Gusti Allah supaya nyembule sira pendapati sira kelebile. Nabi Ibrahim jawab, ya abatin almatumar sataji dini insya Allahu minas sobirin. Nggih pun pak, kapan iku perintah Gusti Allah? Lah konono pun pak. Nabi Ismail Gus jawab, nggih pun pak. Bocah itu pak, rumah tangga suwi kepingin duwe anak, dudu duwe anak ngomong beleh pak. Pendapat ini roh kelendile, nggih pun pak. Jenengan sembelih kula pun pak. Ismail nggak ono lari petiringan pak le aku apa membeli isun gak pak ngimpi ngimpi paran pak isun ngimpi supaya dicokon boleh siro pejabat itu siro kalau dile kira-kira tayu kali jangan pekalongan purun pak bosen buatan bu purun apa buatan pak luga ojo kulo pun pak kulo pak ginem jenengan mau kan pun sepon ya pak enggak. Anak ewang itu dablek ya Allah, kokon ngalor, ngidul, kokon ngetan, bulon, kokon sekolah, bolos, kokon ngaji, itu ngasal jadi budal, kokon tuku rokok pak, budal pak, tapi mulih rokoknya dari separuh pak. Ya Allah, Ibrahim diperintah Nabi Gusti Allah, Ibrahim, anak riko belen pak, Nabi Ibrahim tanggal 10, Nabi Ismail digawa, Allahu Akbar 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 Allahu Akbar. Puasane ditulis itu Nabi Ismail boten empan arane lajeng niku Pak. Ditulis malih ya Allah boten mempan. Akhire napa? Malaikat napa? Nabi Ismail jawab, la ilaha illallah wallahu akbar. Malaikat Jibril sandinge nyauri, Allahu akbar walillahil hamd. Niku perintah Gusti Allah dilakoni. Gitu kan? Nabi Ismail boten kesembelih, lajeng boten cerdas pak. Allah ngedunaken pintu teko swarga. Artinya apa? Ampun ta, kula kali digone iki pak. Apa diperintah di Gusti Allah? Kaya Nabi Ibrahim. Ibrahim anak riko beliau Ibrahim. Nabi Ibrahim boleh anak pak. Ternyata apa? Iki syariat. Akhirnya Nabi Ismail boten kesembelih, Gusti Allah ngijoli wedhus teko swarga. Akhirnya tiap tahun pak, seluruh warga Islam kapan ulang Dzulhijjah podo nyembelih arane mindo emang ihan di perintah niku nyembelih mindo bokong di kon nyembelih anak cewek ya betul bokong kok kon beli anak cewek pak nono mes nono ini lari-lari pak ya betul enggak. Apalagi kita menyembelih kurban diniati untuk menyembelih rasa sombong, menyembelih iri dengki, menyembelih sifat-sifat yang ada kejelekan di dalam hati. Ibadah? Gimana? Allahumma salli ala Muhammad. Kaya Nabi Nuh pak? Nuh? Dialan. Dijawi pak Nabi Gusti Allah. Riko gawiyo kapal Nuh. Nabi Nuh boten takut Gusti. Niki musim paceklean Gusti. Musim kemarau. Yang riko niku perintah kon gawiyo kapal. Kapal niku aja nih melaku teng pasir Gusti. Boten pak. Nuh? Dialan Gusti. Gawiyo kapal. Gih Gusti. Boten nate. Boten nate pak. Protes Nabi Gusti Allah. Nabi Nuh dan kapal lah akhirnya ya nopo kapal ibu diados pun jadi nganu no gih Gusti sampun gih pun banjir bandang di tengah kata Nabi Gusti Allah klak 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 dunyom tek lah kelel kate lah
Hang arane Kanan anak Nabi Nuh mawon boten manut teng Nabi Nuh. Nggih mboten? Kanan dalem bapa melu nang isun Kanan, melu nang perang isun, kabeh menungso biar kali mati Kanan. Ayo melu isun nyak nyrika selamat. Boten Pak, saawi ilajab beli yaksimuni minal ma boten bapak kula jengiku gak teng gunung insyaallah kula selamat saking banjir bandang demi Allah Kanan boten tekan selamat kejo boten kapal nikai gila dan bu kan tau ini bon lanjut pak artinya apa? Nabi Nuh suruh bikin kapal gendamel mawon tidak tahu Allah punya rencana apa berikutnya. Pasrah kita ke Allah subhanahu oke, kan Nabi Musa alaihi salam Musa diuber kali rojo Fir'aun melayu yang arah segoro Musa Nabi Musa melayu diuber kali rojo Fir'aun corot memiliki melayu kitan arah teng laut sumpurnya tengah jeniku enten segoro dan buri enten goro ini rojo Fir'aun kali bala tentara nih Gusti dalam Musa ini tengah jeniku segoro Gusti dan buri enten Fir'aun sak bala tentara nih Gusti pulak ke dini Gusti ibrik biasa kali baser keliru Musa sabeno nang segoro sabeno nang segoro akhirnya tekan Nabi Musa pak bisa pun nang segoro jidik segoro asat Gus segoro asat pak Nabi Musa sak bolo bentar nih nyebrang Raja Fir'aun nunut nututin teng Nabi Musa pak akhirnya tempat tengah-tengah sebelah malih segoro karena Nabi Musa jidik akhirnya pak segoro biarin mutung maning nabi apa? Raja Fir'aun sak bala tentara ini keren yang laut merah gitu ribut bu, saya dipaham ini saya dipaham artinya apa? Ini tuh mau belajarkan apa? Diperintah dari Gusti Allah ojo takon manfaatin apa? Kang kiri apa? Belajarkan kapan pun dilakoni pasti ada kebaikan di dalamnya amin Allahumma kudu yakin dengan Gusti Allah insyaallah uripe diparingi barokah ing Gusti Allah amin ya rabbal alamin jam 10:30 lebih 5 menit lanjut Pak nggih semangat insyaallah mugi-mugi barokah Allahumma ayo kan taat dengan Gusti Allah sallu ala Nabi Muhammad nomor kali Pak rahasia keberkahan Nabi Ibrahim alaihi salam tiyang niku loman tiyang niku awean Nabi Ibrahim itu sering pak ajingi dahar, ajingi nedo, mau makan kok buat nonton rencangnya. Nabi Ibrahim itu sering patus tamu pak, patus rencang. Corot yang pembeli gigi, kulit uang, kang, mana kau solo kang? Aku omak, monggo, pinarat tenggerio, kulo ngajingi sarapan, buat nonton rencangnya. Nabi Ibrahim itu tadi sering, yang pekalongan mati kau tadi pak, mati kau tadi. Ajingi sarapan, ajingi madian, hingono koncone, golek konco, ayo kan, macam bermisun kan, nanti buat ngeri pak, nanti apa buatan, boro-boro ngejak konco pak, macam itu cewek, jadi orang melit, duit rokok betulnya koyok wayang, oke, betulnya koyok wayang, saat ini ada pak, wong-wong kan dari jalan itu, betulnya koyok pak, ayo betul wong kan loman, terutama terhadap anak-anak yatim, fakir miskin, ayo insya Allah belum kali dikoti parmi barokai Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma seberapa besar yang kita keluarkan kan kulo jenengan mereka akan terlari yatim dijoli kali Allah subhanahu wa ta'ala pun betul saya khawatir pak urusan nanti perkara besok nopo kan kulo jenengan tompo ojo khawatir bu aduh kulo melu santunan nah duit isu entek ya pak ustad kalau di besok kapan isu narap bebecek bayar bulanan bayar ngeten gada tabungan ngeten pun betul saya khawatir terlalu khawatir untuk masa depanmu itu berarti nopo masih ragu dengan janji-janji Allah subhanahu kasih ragu dan janji ini Gusti Allah padahal bisa lambun janji dan gelap syukur dan Gusti Allah nikmati bakal ditambah kali Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin nge, sama syukuri mawak urut nih kata syukuri pak alhamdulillah, mari panen nge, syukur tak Gusti Allah, nama malik lo sekali dikondut yang mu'min pak, ajar kan diambil mu'minin in asobatu sarra'u fasyakaru fadana khairullah wa in asobatu dharra'u
fasodoro bagana khoyron lah. Kita gini gowa mengherankan perkara ini wabuk ini gowa. Kalau dia dapat nikmat syukur menjadi kebaikan untuk dia. Kalau dia mendapatkan musibah, cobaan pak, dia bersabar, itu pun menjadi kebaikan untuk dia. Iya kan? Terus berdiri. Lanjut. Nah tadi petani diuji pak, potensi do panen, gagal panen. Ada tak mungkin pak? Ada tak? Ibu becis, becekan numpuk, gitu ya. Ya Allah urip ini rasanya kaya ajinge. Wes, gak enak kaya urip ini kan. Becaan akeh duit entek nek mulai muni nek wong wak ngomel ya kan urip iki kados boten ngeten manfaate pun akhire melayu nang buritan Pak golek kali akhire apa munggah nang wit gulne ditaleni Pak nyawa blok teko wit buk bungasan ya mati ya apa tali iki kediawan Aji munggah malih pun boten kuat apa kan harap jengi kendiat tali ini kediawan ini dok pas lagi tegusi Allah Allahumma urusan rezeki aja ini nang tonggo rahasia ketika Nabi Ibrahim parini barokah Nabi Ibrahim niku punya NIP punya apa pak? Punya apa bu? NIP paran NIP niku pak? NIP boten kok jabatan dunia NIP nrimo ing panduk nrimo ing Tuh, kok terima nang pandemi Gusti Allah Pak, insya Allah urip mulya dijebuki kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Nggih, nggih kudu turu sairi Bu, kali tiyang-tiyang sing boten purun ibadah, tapi urip mulya, donyane tambah kata, usahane maju, rezekine lancar, bisnise berkembang pesat, tapi uang ibu boten ibadah nang Gusti. Nggih. Kang Abu Wabiek Riko Iku Kang pengajian melau ibadah melu solawatan baca Quran santunan kan leren no marek kan Riko Iku maki ibadah yang maki tetep larat ya ada ada untuk di luar ada lah bok Abu bok Riko Iku berdino solat bok tapi Riko Iku maki utang ya marek no no solat itu bok kemudian tentang untuk di luar enten apa? Wong ibadah nih pak wong sholat, wong ngaji, wong jamaah tidak untuk urusan dunia pak perkara wong pekalongan padang jamaah rezeki ini berkah niku bonus teko Gusti Allah tapi ana wong ngilmu ibadah pak poso ing dalam ibadah para maning sholat ya Allah pak hidupnya di dalam kemungkaran hidupnya terlena dalam kehidupan dan dilumpuh dalam dosa gitu kan? Nah untuk bila ini para mani terus saya Pak Kadis ini wow isu nambir ini ikut di hati-hati pak terutama di generasi muda gitu kan ini Pak Kadis ini ikut hati-hati dua anak lanang dua anak wadon banyak sekarang anak-anak yang mengkonsumsi narkoba gitu kan terus injak pengajian yang terkini yang ini selamat kabeh kapan dua anak pondok keno terus saya Gus Tadjudin wow dua anak di pondok keno pak tugasnya namang si Jai nopo ngeraga di biaya yang mondok gitu kan apa tenggeri ya pak aduh kami ini lari ke sana ini pak kapan buat mengkonsumsi malah jadi biadar ya nah untuk bilang ini orang tua yang biarin pojok ya pojok dalam pandangan manusia musik loh burung dalam pandangan manusia kau orang yang sangat bahagia hidup di dunia kaya raya kemewahan yang serba ada urimi mulia pak koyok-koyok mulia duit kendaraan BCC yake hamadun ayu pak mas-mas ini bilang itu perompong pak seakan-akan dia di dalam surga tapi apa nyatanya tapi tak pernah kau pikirkan dari mana uang kau dapatkan kau cari dengan jalan haram tak takut dosa pada Tuhan dalam pandangan manusia ini kau rasakan hidupmu bagai di bisa mak lanjut dengan harta kau dapat hidup
Tergang apa nih gue? Nah ini lagu apa lagu lawas dulu? Atas lagu sian ya? Tahun 2000 tahun harapan. Yang wahai pemuda, ayo siapkan dirimu, siapkan dirimu, siap ilmu, siap iman, siap. Reng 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 reng. Biar tahun 2000 kerja serba mesin, menggunakan mesin manusia tidur, makan dan minum, sungguh mengagumkan tahun 2000. Niku digawe kali PJNU Kabupaten Budi Jawa Tengah niku Pak, lagu niku digawe. Ngoten-ngoten niku kudu dileng-eleng. Masa ini lagu ini aneh kan itu Pak? Lagu ini aneh. Bojomu tak sirie. Apa? Ada lagu ini bojomu tak sirie. Lagu ya Allah is Tunggu lepas lantai daya. Amin Allahumma. Iya tak? Bisa tak? Sakit? Ini ngapunten Pak Ades, ngapunten Gus. Urung tau digawa. Wis ditabuh ayo kuku-kuku. Nek kleru jenengan medel mawon nggih. Bersama Al-Antik dan Majestic Audio lagune Surga di Balik Dosa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kini kau rasakan hidup.
Allahumma sholli ala Muhammad. Mandiri ke urap bareng ini deh. Eh, selama apa? Sekedar muka-muka barokah Allahumma. Emang ya, belas buat latihan. Wah, ya, alhamdulillah. Konsep-konsep ini terus diparingi semangat kali Gusti Allah. Mugi-mugi ngaji tibuti mawon dipun paringi ridho ning Gusti Allah. Allahumma. Nggih, saestu Gus. Ayo, kula jenengane sedaya jangan tertipu dengan kebahagiaan yang sementara. Kaya urip ning donya penak, Pak. Duwite akeh, dunyane numpuk sak wae, wahane sembarang. Tapi gak gelem ibadah adalah di Gusti Allah, justru itu menjadi apa? Menjadi jalan surga yang ada di balik dosa. Kebahagiaannya semu iki aja sampai. Mulung-mulung kalih tiga, Pak. Ini kita teng sair nih, kini kau rasakan hidupmu dengan harta kau dapat hidup tenang, Pak. Uang gerdunya duit wabeh kok dituku. Hati-hati Gus, ngapunten pengurus NU. Amat lagi emunat lagi akan memakuki takut mau ini apa ini terus nanti lanjut. Jadi lagi, jam 11 kurang 10, lanjut tuh. Betul, kesel kok jenengan itu. Nah, kini saya sempat dominiran aja tuh. Apalagi sebentar lagi kita akan memasuki tahun-tahun politik. Hati-hati dari warga NU, ojo sampai terpecah belahkan dengan adanya nopo keadaan seperti itu. Kok sama dileboni wong peng dukung iki cita dileboni wong peng dukung calon iki monggo bebas kan ngoten Pak Kades nggih nggih insyaallah monggo jenengan sir sinten monggo sing penting kudu tetap menjaga kerukunan nopo wong pekalongane padha wong pekiringan padha wong rimbise padha wong sumber sarine apa maneh golongan si A si B adik pilihan ini bedo rarukun karo tonggo kita nono mati sama nanti layak tak kenapa kapan rak layak kok dia menlayak kumu pilihan ini kayo aku pilihan ini kia ojo sampe ini lagi ini kuatir itu monggo saling gotong royong saling guyup saling rukun apalagi kita berada di perkara yang baik coro ngerti konikus jalatan Al-Quran ini wal asri innal insana lafi. Manusia itu semuanya dalam keadaan rugi. Lafi khusrin yakti dalam nelongso, yakti dalam rugi. Kecuali orang-orang yang beriman kepada Allah, illalladzina amanu wa amilussolihat. Kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang selalu beramal saleh, illalladzina amanu wa amilussolihati wa tawasau bil haqqi. Orang-orang yang berwasiat terus kepada perkara hak. Gustaf Yudin, konco-konco Lazisno, ayo sini semangat. Dawe Gusti Allah, kita disuruh untuk bersabar di dalam kebenaran. Benar di dalam kesabaran, dan sabar di dalam kebenaran. Insya Allah, ridhoni Gusti Allah, bakal kulo jenengan tampi sedoyo. Allahumma, amin. Para bapak, para ibu, kulo kinten mekaten semanten, ingkang saged kulo sampeaken, mugi-mugi wonten manfaate, mugi-mugi wonten barokahe, kagem kulo panjenengan sedoyo. Iba mugi. Mungkin sedaya nang sami rawuh dipun paring pinten dipun Allah Subhanahu wa taala panjang umure sehat badane kuat iman islami mantar mugi dipun paring murah rezekine kali Gusti Allah. Allahumma amin. Sing arep duwe gawe muga-muga lancar kabeh boten nenten alangan. Allahumma sing gadhahi kok panjenenganipun Bu Karimah binti Duryanto nomor kali Bu Ponirah binti almarhum Pak Kemis nomor 3 Pak Aiko Ahmad Bawafi bin Pak Bailul mugi-mugi ingkang atipun punika atipun dipeterangi kali Allah Subhanahu wa taala dados pinebus kangge piyambakipun mugi-mugi dipeterangi kali Gusti Allah manfaatan mubarokatan bil yaumi hada ila yaumil qiyam ya majma' mriki Gus padhutin sing sabar jenengan kesing kuat diparingi iman islami sing sae derek jamaah mriki mimpin jamaah akad lagi mugi-mugi paringono iman islam sing rusak sehingga nopo lawan gendalan ibu urusan nopo lawan mungkin-mungkin dipun ridhoi kali Gusti Allah insya Allah ahad wagi terus berjalan ngantos buyut gulu pejeningan sedoyo sampai ila yaumil qiyamah amin diri Allah isyafati Rasulillah al-Fatihah. Allah
Allahumma salli ala habibina wa syafiina wa dhuhrina maulana Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin salli radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin hamdan ta'imin hamdan syakirin wa hamdan dzakirin Allahumma hamdan yufi na'amaka bi kafi wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimi wa 'azimi sultani ya Allah inna nas'aluka ridhaka ya Allah nas'aluka ridhaka ya Allah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syaqqatika wan nar inna natawassalu ilaika biwaliika bijudika bilutfika biizzatika bisyafa'ati rusulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bibarakati hadzal jam'i bibarakati syahri dzil hijjah ya Allah innaka ta'lamu sirrana wa 'alaniyatina fa'tina su'alana faqdi hajatina ya Allah hajatipun jamaah ingkang sami rawuh jamaah pengajian istighosah jamaah pengajian rutin ahad wahdi ya Allah panjenengan paringa hidayah panjenengan paringa barokah sedaya ya Allah innaka 'ala kulli syai'in qadir rabbi habli minash sholihin rabbi ij'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a Allahumma ij'al jam'ana jam'an mubarakan bil yaumi hadza ila yaumil qiyamah waj'al hadzal qaryah pengiringan sebersari serono banyuwangi makmurutan bi ibadikal mu'minin wa makmurutan bi ibadikal muttaqin wa makmurutan bi ibadikal mukhlishin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbi ikhtim lana min kabil khair wa ikhtim kalamana bi kalimati la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin maqbul indallah al fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli amin. Para bapak harus cerek pekatan asmatan yang sakit kula sampai agen. Wonten ingkang leres, ingkang sae, sedaya saking Gusti Allah. Wonten salah kilah lan tuntu, menika saking kawula pribadi saestu dalem sarecat nyuwun agrimbun pamuntun ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Nggih, Pak Bungi. Matur nuwun, mugi-mugi pinanggih sehat, pinanggih sae, pinanggih barokah. Allahumma amin. Para kiai matur nuwun, Pak Kiai Syuhada, matur nuwun nuntunipun, Pak Kiai Fadil matur nuwun, Pak Kades matur nuwun sangat, Gusta Bijit matur nuwun semangat mugi-mugi sedaya pinaringan barokah. Sahabat-sahabat aziz tu, semangat mugi-mugi barokah. Allahumma amin. Majestic Audio, terima kasih kerjasamanya. Moga-moga selalu diberkahi barokah. Allahumma amin. Ditutup dengan bacaan tasbih kafarat. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Pak Sudirin, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.